watake ora ndrewolo, lampun darbe tekad ora nate mangro. Ora noleh, ora mengo katone kaya wong bodho. Neng yen tumandang ora nate mindho. Ling-ling menika sesinglaning Pandhawa kang angka loro. Hanya ring Yuwan Ciratri nuju lan Purnama Sidi. Sepi tan ana ingkang ngancani hambung kapiyarsa swaraning sapi. Watara tiga ngaratri sang Jejaka dereng tangi. Katingal kepara saya kepati candrane kaya wong mati. Ning sejatine nembe amesu diri. Muh meminta marang parmaning sang Hyang Widi. Osi ngati netepi ubayaning satru sejati. Saket lulus ngajiro ngelampai manunggalan berayang sami. Praptaning sang Kangko. Yan mangsah mampu pecah cancut kumregut manjing samudra nuliwa dereng wirakanyolko banyu sumaput wentis gawe kaget nggugah wong turu mbubut jempolan sikil Yayi Balowo Panowo aja kaget siadin tak gugah kanthi semengko ana apa meneh pun kakang lan siadin nggone singlon mung kari kurang patang dino ning yen kurang prayitna bakal gagal wigar tanpa karya di sabab ya apa sinuwun kang ngayom nyawake dhewe wektu kapikut dening mungsuh saka ing kraton Trigarta Prabu Susarma ing mongko wis kasoran kabeh wadya wirata kang mangkono Dimas Balowo tutuk nanggone Siadi Labuh Praja nadyan ing tata gelar sira iku sipating jagal nanging Siadi aja lali marang jiwa kasatriyan Muyadi tresna ing bangsa asih mring kawula dasih lan Siadi kudu ngelingi lan mitung marang bebudening Sang Prabu Mangsah Pati kang wis kepareng ngayomi marang ngawake dhewe genep setahun kurang patang dina yai yen utang bondo kuwi gampang etunge ispo dene yen utang budi kuwi nyawure nyawa yen nganti Siadi ora enggal tetulung njaluk bali Sang Prabu Mangsah Pati Balowo dadi apa pun kakang sakadang mula kang saka iku di enggal tututana Sang Prabu kang digawa dening mungsuh yen nganti Siadi ora gelem tumandang nadyan pun kakang ora nate perang aku bakal tumandang dhewe menengo tak tandangane dhewe bangsane apa iki? Waduh waduh. Tungkak pas cengeh. Pecandak bangke aku. Kowe sapa kok mung gereng wae? Eh, kowe iki sapa ngaku? Kowe iki sepating wong sutra. Aku ora tukok pinyetara.
aku para musuh salmu. Kowe aja ngewuke bareng aku. Kowe sak ngaku sapa jeneng mbok ayo ngaku. Eh, aja memeneng wae aku. Waduh, dados walang-walang kuondo paduka sinuwun ngebaki kiblat papat. Sirah pisah karo gulu, gulu pisah karo gembung, gembung pisah karo sikil. Mawut-mawut kuandane gustiku. Iki mau menung sapa malaikat iki mah. Wah, lek dadi walang-walang gustiku wis ora iso hambekan meneh. Oh, sinuwun. Paduka sedo. Paduka klorukti aku mulih dadi ratu. Bocah gedhe dhuwur mlaku klendeh-klendeh. Meh nabrak aku. Sopo iki mau? Sinuwun. Menika abdi paduka lari jagalan. Lho. Canjagalan? Inggih. Abdi paduka pun bilowo. Bilowo anake Walakas. Inggih. Sing biyen mateni Raja Mala. Nunyen inggih. Walatal. Kok ngerti? Winggih mbok bilih mireng wonten peperangan ageng. Lajeng piyambakipun sumusul dhateng Palegan. Sing perintah sapa? Mboten wonten. Ora ana. Mboten wonten. Ya mung krungu kabar ngono wae. Inggih. Kelampahan Prabu Susarma dipun pejahi dening Balawa. Waduh. Kangko, kangko. Ora pisan ora pindho cah jagalan kok apik men bebut dene. Nyambung umurku. Ndedawa marang kalengganku. Kangko. Wonten dawuh. Gandeng wis rampah kaping pindho dheweke nyelametke negara Wirata. Ing saka iku Kangko mangkat nyang pejagalan ketemu lawan Walakas. Wiwit dina iki atmajane ingsun pundhut sebo nyang kraton. Kon leren nggone mbelai sapi. Keparingipun sinuwun, ndak wis yuda dadi panglimaning prajurit ing Wirata. Sinuwun, menapa mboten kinggilen? Wiwit saking dados jagal kok dados panglimaning para prajurit ora. Undak ing pangkat sapek saka Labuhan. Ora ana pangkat mundak tanpa Labuhan. Ngerti? Ya nadyan kuwi bocah jagalan anake wong cilik nang gane gedhe Labuhane pantes dipercaya. Kosok baline Kangko, nadyan to anake wong gedhe anak artu sisan. Nek ora Labuhane negara, apa gunane mercaya lan dheweke? Nuningi. Namung estokaken dawuh. Wah. Gusti sih ngayomi marang awake dhewe, Kang Soko iku. Banget ing panarimaku dene para kawula Wirata eling nyangku wajibane ora mung njaluk wewenange wae. Iki sing tak karepake. Kabeh saisining praja aja mung njaluk wewenange tok ning urang tiyang kewajiban iki aja nganti. Kula nyuwun nggih, yen kewajiban ditindakake wewenang bakal teko dhewe. Kawula nuwun, ayo. Leren dhisik, monggo kula dherekaken sinuwun.
nembang tengoro mundur. Sawadyane Nadya kondur ma arang Jerupuraya Yuning polo Om Samyo Hamariki Re Rokaro sang so yo sanget palayuning bolo harput jutung usah basih ambil asah lejek-lejek ganti lah si ngajang paperangan watang samnya putung tumbak potol keris bengkung tum tameng sempal kapara palsu bubar tanpa wicalan sinelo solo kuandaning wadu ingkang sami kawagut ing pupuh sawan orning yang jerbabah depani bantolo lapet suwek dadari kababat dining bedomo malah ana kang sempal pun dak labet kapupuh ing bindi remuk balunge kaplindes dening rodaning kereta pecah mustakane kasabet ing godo batang gajah bangke kudur muan karo kereta warsuh tawan dewa layu kang sebet runtang ranting tinabrak gondo sengak anampek dodo labet saking kusing sendom yang golo-golo ingkang taksi katingal kumendhinge madyaning paparangan cawuh lawan gondwaru saking ludri ingkang lambah-lambah nelesi bumi us campur bledu gemblong gilani tan kantun kuwandaning para buyu sarwa ingkang busah basih madyaning palagan hawit kridaning sang balowo bawanipun satu ingkang seping pamrih rame enggak iya milemboten muka us nyoma jahe sang mengsah sigro ing mangke wangsul mering pejagalan ngungun sang prabangsa patuh sigro ndawaken kanugrahan
Hamiji dateng sang Balawa mlebet ing praja minangka panglimaning para prajurit. Ing mangke datan kraos kelewes ngancik ing wanci Madya Ratri. Sang saya dalwararas. Abhyara kang lintang gumedhep. Teste sunyo tengah wengi. Lumarang kandhaning puspita. Om Karangiwan ing Budyanira. Sang Dewi Cawara mbrengeng. Lir swaraning metu prangta. Manungsung sa berining kembang. Bocah pajang nyarengi mongso padra kawitan taun jon setandra sengkala semlak padang pun nang jagat raya katon jebul kelurah petruk tetenguk aning ngebuk sinartan hanyekar dedep tidem.
gara-gara budi dari manungsa kang nyebal saking hanggering syariat. Ora wedi dosa lawan walat. Tan metong rengkaning jagat, najan to nglangkai kodrat. Watone kuat nglawat mbuh dadung mbuh kawat, tekate mlumpat mburu dalan maksiat. Bebasan derajat pangkat wis oncat. Nyawa wis arep pecat. Esok sambat sore sekarat iwadine sungkan mertobat. Ing mongko wis ana tengara. Lamun makarya minangka srana nyadong marang paring ingkang kawasa. Ya mung bawaning watak srei, ora ngudi hajining diri, mung ujo hardaning ati. Lumuh ngaji sungkan naliti kakian melek nggendong lali. Lumuh ngamal nengenke royal. Nyukupi butuh yang karep kerep korep mung golek kurup. Cak-cakane kaya wong wasis, tanduk haris ulat manis, pamrih mung golek klimis, nutupi ujare kang lamis. Nanging eling dieling. Lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorake marang purbaning kang kawasa. Sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan. Sopo temen kajen garingan, sopo selingkuh bakal iku wirangan. Sabarang gawe mung nari bejane. Dadi wong nekat apa dadi wong nrimo. Ngujo ilat apa aruming asma, murtad apa ngrasuk agama, dadi wong jahat apa pilih utama. Gara-gara minangka titenan. Sapa nggayuh wahyu ning kamulyan wajibe caket marang pangeran ya ing kono marganing kasembadan tentrem raharja urip bebarayan temasirna godha rencana nemu bejo sak garwa putra lumintu mantu lan putu sirna kang gara-gara jmedhot turah petruk lumampah medal Banyumas. Thank you.
song jo mengglung seru imbal imbalan. Semrengut petae apa mbak yang guyu susah petae apa. Gareng apa le truk aku ngaturake wilujeng marang Kang Gareng sebab pon aku lanang melu diwisuda ing taun iki. Iya pamuji mule ing atas yomo sak anak Gareng wedine kesempatan karepe entuk titel sarjana pertanian. Wah syukur syukur sak banjure muga-muga anakmu bisa nuwuhake pegawean ora kok golek gawean. Iya. Wis dadi anteping anakku lanang mau pisah karo wong tuwa. Dasar yo ngerti nek bapak niki yo mung sak gareng. Aku isih enom jek kuat gareng so nek tuwa njur sapa sing arep mensiun aku wong dudu pegawe negeri. Mula kabeh anak-anakku tak golek wentas supaya bisa mandiri. Bisa urip dhewe-dhewe. Kuwi gong kena kanggo conto. Anakmu baru piye gong? Wis aja ngrasake anakku truk. Tok dadekke apa? Ya sak dadi-dadine. Dadi jelantah apa dadi kuwondo sak karepe. Wong kon sekolah kok angel ora ilek. Malah wis golek pangan kok anakmu saiki truk. Weh, syukur. Sing ndi ya sing mbarep to? Bagia kae. Meh anake bakung nganggo bak kabeh iya. Sing barep ki bagia. Sing angka loro bagaimana? Sing ragil ki wedok tak jenenge bajiret. Wah. Bocah edan ki. Wong golek jeneng kok sakarepe ayo piye to wong ku ya jari asma ki Kinarya Japa. Kanggo pengiling-eling. Kanggo pengiling-eling. Nalika jaman aku ki arep ngenekke anakku sing ragil ki aku ora kejir telakon to, Dru. Kowe iya. Lelakon apa? Gandrung karo ledek toprak. Nganti lahir aku durung mulih. Anak wis bar 8 durung duwe jeneng aku disusul nang tobong toprak. Pak Bagong mang mantun niku anake pun bar 8 kok dari diparingi jeneng, aku terus mulih to. Aku terus maringi tenger karo anakku wedok. Bajiret kuwi mau wong kejiret lelakon. Nah, mangsaku anake Bagong telu ora temonjo kabeh. Nyambut gawe apa sing barep? Becak.
becak ya nadyan mung sak genjot pedal becak kuwi barang sing halal patut diteruske. Iya ning ya kuwi lengganane ora enek malah jere padu harus sing numpak kok perkarane anyang-anyang karo anakku Mas becak ten sarepon niku pinten Mas lengnyang kok ngendika siwit dari cedak no cedak njaluk piro kok nganti padu anak pun njaluk 1000 sing numpak iki ya ora umum Mas sing cedake kok 1000 lah kaing sarepon yo ketok kok kene kok cedake kok 1000 lah kok mangsuli anak kok nek mau golek ketok we bulan kae yo ketok kok kene ngene iki. Oh, aku yes. Ora umum kuwi, Gong. Ah, aku nek gagas ponakku anake Bagong yes ndelalah kok. Bocah kok ora ning sing temonjo babar pisan. Sing angka loro ya rekake buka bengkel. Weh, iki. Bengkel nek sepeda motor ya kayane alah sepeda motor wong bengkel sepeda tok kuwi tanpa motor kok, Dru. Sedina muput ning pinggirin dalan ora ning wong ndandake pit mung jer nyilih kompo ae. Iso engko suwene nganti muring kok mboten sampeyan kula kompo sen to Pak. Wah, bola-bali ayong dasar ya ora totong. Dasar bengkel pit kok neng pasar pitik ya terus singkat nambah guys ayo mbak menonek nih wong mamat pitik banding gembos nek sing wedok lah iki sajake wis rada ana ututane nek sing ragil iki wah syukur sajake ya nuruni aku nek sing ragil iki wong jiwane sajake ya kaya aku jiwa seni kok deng ngono iya ajar sinden sing ragil wah sajake suarane ya lumayan kok Truk tenan kuwi wajib digulawentah marga sinden iki saiki barang langka. Iya. Putrane para piyayi iki nek diajari nabuh sih kersa. Diajari nari sih mangkat, iki nek diajari sinden kok jek rekoso. Lha ya bener Petruk kuwi barang langka. Aku wen melu jemurung reng karo anake Bagong kuwi. Iya. Aku ya njurungke. Piye sajake piye? Lah ning ya kuwi. Kok malah ngedeg-degi to, Gong? Lah wong ladrang slamet ya durung urut nek obo medene wong kok. Tur nek mulih ki wah gontas ki isine ki pepak kaya to. Eneng lepek. Eneng gelas. Wah, lah kuwi celemer nek kuwi. Ora ngudi kabisan kok mesti dudi mung mlebokke gelas iki kepiye bocah iki. Ah, ya wis ben. Yes, sakarepe bocahe aku ora tau ngekang anak kok, Truk. Wis tak jareke. Sakarepmu wong menungso ki duwe nasib dhewe-dhewe. Kowe wong tuwa ku tanggung jawab. Aku ya wis ora kurang tanggung jawab wong wis ndadekke anak. Aja mung ndadekke tok ku ya sok pira-pira ki ya mawit-mawiti. Uwur-uwur, uwur-uwur apa badhok dhewe kurang uwur. Wah, duh. Wah. Wes. Wah, Bagong degleng iki wis. Krama nggile metu. Gong, kowe iki ya mawas, iki ning ngendi? Lek Mbagong iki ning ngendi? Iki ning kampus, ngono. Ning nggon ilmiah. Pira boro ki aja ninggal sopan santun. Ngelingono tata krama ki ngedoke nyang panyendhu. Nek kampus iki mesti apik ya. Iki jeglongke nek iki. Loh, aku ki takon kok. Ayo sak ora-orane iki wong dadi mahasiswa. Sing mulang ki maha dwija. Ya ngerti yang tata krama. Ayo syukur nek ngono. Aku ya melu ngamini pancen ya kudune ngono, ora kok dadi mahasiswa kok ngetengi wong. Ya aja. Loh, kowe bocah ki nek. Ku tak pateni wingi nek omong sama kok celohak-celohok. Ning ya ora maido wong kampus ki ya isine ya wong kok, Truk. Kampus ki isine wong dudu malaikat. Dadi ya wong ki jenenge titah. Ya ta?
Titah ki ijik kesandangan apes murka karo lali. Iya ta? Wah, duh sajake dhek. Kaya kiai mejang iki. Ya muga-muga sakwise entuk ilmu sing sarwa ilmiah bisa ngelingke sing padha lali bener ki sing padha luput. Tumanjane aja nganti muspro nyang Bebrayan Agung iki. Ha iya, kudune ngono. Ya mung anake Garing kae kuwi dielingke. Garing ki omahe desa, sekolah ana kutha. Kutha ki werna-werna situasine. Arep nyang swarga dalane angel, nyang neraka gelis. Arep nyang juru kono gelis nyang neraka kuwi. Ngapa kok nyang juru nyang neraka? Ha nek ngrusaki tanduran ya cekel polisi ta. Iya. Kuwi. Terus karepmu. Aku mau ngomong apa? Waduh. Piye iki? Lah wong Bagong kok laleng iki pawitamu iki apa to, Gong? Lah aku iki sapuke mulih iki wah laleng aku. Ki wis apa urung kok lali aku. Ha, ya wis bola-bali. Kaya ngene iki lho, swargane dadi Petruk, dadi Garing, dadi Bagong. Orang mung Petruk Garing Bagong ana ing desa ngadesa nanging wis klebu kemajuan sing tanpa upama sebab Petruk masuk dalam kampus waya luwe-luwe ing UNS mapan ing Kutha Madya Surakarta. Ora lali marang jati dirine, ora lali marang ndeke dhewe, nguruhi nyang kabudayane dhewe. Wah iki patut diacungi jempol. Iya aku ditanggap kok cerewet. Ora bab perkara tanggapane nanging kepedulian terhadap senine dhewe kuwi ana ngono. Nek wong ora nanggap kuwi yen ngitungane ning bab kepedulian kuwi sing larang regane, Gong. Cemacem-macem kowe le. Tungkak raimu kowe engko. Ning ya tenan. Bareng tak tintingi kala mangsa ana sing paring dawuh, jari remaja muda kuwi ora seneng nyang kabudayane dhewe. Kuwi nek lagi tingkat SD, SMP. Ning nek wis nganti SMT, aku wis wiwit golek jati dirine. Luwe-luwe wis nyang mahasiswa. Kuwi bisa nyeleksi marang tontonan. Iki sing patut ditonton, iki sing patut ora ditonton. Iya. Mula ora aneh yen saiki saben kampus ki meh kabeh padha gelar kelir sauger ana dies natalis. Ngono ya le. Jumbuh karo ngendikane Bapak Pembantu Rektor 3. Nyatane hitung-hitung aku Kang Garing Bagong oleh Swan mrene iki wis kurang luwih ping 6 iki. Iya. Aja tok watesi truk kok ndak bubar dalan lho truk. Ya wis pokoke saben taun ngono lah wis ora usah werna-werna. Ayo karo mene wong metruke ya ora adoh mung kari nelpon ya ta. Kemlayan kene iki dhewe sepira. Iya, ora usah nganggo hitung-hitungan werna-werna. Putih selo mangkat. Iya. Tuna satak badhe sanak. Pancen iku kudu ngono wong nyatane sing kepiye wae duwe turun. Ya muga-muga Gusti ngijabahi. Sok turune dhewe iki bisa sowan ning kampus UNS. Lah ini ya kudu nganggo ujian kok, Truk. Nek ujiane ora iso ya tidak mungkin bisa masuk. Saiki selektif kok mahasiswa iki calon iki wis pirang-pirang ewu. Mula kudu skill tenan bocah iki. Nek ora pinter tenan malah ora iso kuliah. Iya. Hening ya kabeh iki gumantung karo sing gawe ngecet lombok kok, Truk. Karepmu piye? Aku ki ora kuliah ya tekan endi-endi. Ning ya ora saben wong kaya kowe, Gong. Ya sak ora-orane sangku kepinteran ki ya meksa ening bedane. Oh iya. Kang Garing, apa? Aku nyawang kowe iki kok saiki kok beda karo adat to, Ring. Bab sing apa? Wih. Kok ketok klimis iki? Iki ada apa-apa iki? Iki sak mulai mulih ke Australia iki tak mbagusi to, Garing iki. Wah, piye to? Duh. Aja bayo ning ya ora umum, maju ya maju, ya kudu iso ngenggon iki wong lanang kok anggo stoking iki cara ngendi? Sapa Garing kuwi? Stoking iki lumrahe wong wedok le nganggo Garing, wong lanang nganggo stoking gek nganggo ndek wong Australia tengah tekan gulu ya apa? Ben ora adem dengkulmu mlocot.
Nulak angin ane ya ora umum. Wah iya. Bareng ngojake saka Australia piye kabare, Reng? Wah. Ya entuk pamujimu, Truk. Mangkat mulih wilujeng ora ning apa-apa. Kowe ana kono garing ping pira? Kurang luwih ping 5. Ya sewengi, sing sewengi ping pindho, sing ping 3 mung sak jam karo 2 jam. Okeh oleh dolan tinimbangane nyambut gawe. Lho, coba ora mat to. Neng kono iya. Wah, piye to? Nyambut gawe iki mung sak jam. Esuk tok, jam 09.00 tekan jam 10.00 wis mulih dolan tekan bengi. Watake gareng. Atak gareng ora ditutke bojo, wah bungai. Mesti nonton barang sing kene ora enek kira-kira ngono. Edian. Ayo pengalaman to lele. Ndelok apa budaya nglegena. Wah. Kuwi aja mau teruske ndak beleke lho kuwi. Ora, ya penting-penting go komplit-komplit iki kok. Manganmu ya roti, ora ngliwet dhewe aku. Oh, ngliwet iya aku ngliwet dhewe. Ning kono iki diwene uang makan. Weh. Nyambut gawe dhewe, ngliwet dhewe. Kowe ya iso. Wah, wow, iso no, ora sangit iki edan wah, liwet aku ora sangit iki. Wo. Ngomong sangit kok dipamerke. Tak kedhok iki jan wis ora montor-montor sego iki. Waduh. Intip iki. Mula dadi pramuka iki jebule penting. Tumanjan nek ning kaya ngene iki iso mandiri. Iya ya kulinane gareng iki ya kaya ndoro. Adus didusi. Gareng kuwi. Ketanggar kowe. Wah iya ning pamujimu. Piye, kalayak rame kono apa ya seneng yang wayang. Ayo wong lagi sepisan kuwi ana ing Edelait. Kono ki durung tau ning wayang. Ning wayang ya gumun. Delok aku ki wah dilangilingi kae. Ki apa kok bagus semen iki? Ha iki. Kaya truwelu ora bagus. Ya iso nangkep tembungmu. Kowe nganggo bahasa Inggris reng gak basa Jawa lumrah. Ora diinggriske Marco wis ana sing menerjemahkan dhewe. Ngono iya. Ning ya kuwi pengalaman ya ora kaya sing tak kandhake taun-taun kepungkur. Kowe ning lucu ya diguyu, diguyu ning keri. Piye to? Aku muni iki ora diguyu ning bareng-bareng lagi guyu. Soale ya ngrungokke sing nerjemahke kuwi. Aku bareng lucu rampung terus rembug wigati kono lagi. Ha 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 ha. Aku ya kaget lho ngopo? Oh iya tibake. Wah ning sing mudeng ora mung piyayi Australia tok. Piyayi Indonesia sing asal Manado iki mudeng wayang malah ning Australia kuwi. Ngono iya. Piyayi Manado tugas ana ning KBRI. Ya mirsani wayang iki mudenge malah ning kono. Mergo nganggo bahasa Inggris. Oh iya. Kancamu wah pirang-pirang. Rombong aku dhewe ana 30 wong. Wah. Bedol desa ya. Iya. Mumpung ora ragat. Peh do melu. Syukur. Terus kesenian ngendi wae? Saka Sunda ya ana. Piyayi 23. Kuwi saka wayang golek Sunda. Terus saka Batak. Ya ana. Sing paling ngerti wong Batak kuwi ora pati akeh. Mung wong 13. Ngono. Ening kono, wah, ya kuwi ketemu kesenian ngendi-endi. Wayang saka Vietnam ya ketemu. Kuwi ya ndelok. Lemayang carane piye? Beda karo nggone dhewe, nganggo kelir, nganggo debok. Nek wayang Vietnam ki ning jero kolam kok. Loh. Kuwi nyilem apa mayang bocah iki, Dek? Mayang. Dadi mung boneka kuwi, dalang iki do nyemplung ning kolam kono. Wayang dumadi saka kayu karo saka plastik kuwi. Ning kaya boneka kuwi. Disenda saka dalange sing ning sisih mburi kere. Kuwi ning tengah kolam. Kuwi Vietnam. Iya. Iya gane mung 5 sinden siji kuwi Vietnam. Critane Ramayana dudu Mahabharata dudu
Lah nyeritake apa? Nyeritake bangsa nelayan. Oh, bangsa nelayan. Iya. Wah, ngene-ngene ya bangsa ula-ula metu kabeh lho kuwi. Iya. Ya wis ulane sapa-sapa niku ning kono kabeh wis. Tegese iki dalange iki pitang-pitang gawa ula dhewe-dhewe ngono dadi ula boneka kuwi. Oh, ya iya. Ayo wong pengalaman iki pancen perlu. Iya. Mula Kang Saka iku aja do isin nek iso nabuh. Aja do isin nek iso ndembung utawa ngender. Nyatane tanpa titel insinyur kanca krawitan entuk bejo ya weruh nyang luar negeri. Iya. Terus situasi kono piye? Ayo wong negara maju. Sing apik tak dongengke, sing ora apik ora tak dongengke. Ing bab apa? Ing bab lalu lintas. Wah, motor jan ora umum sak dabrek. Ning ngarang-arang tabrakan. Mergo pancen nyawa ki larang tenan ngono-ngono. Ngerti nyang aturan. Mula anake Bagong diomongi, nek abang ki mandek. Kuning ki siap-siap alon-alon. Lah, anakku po gelem ngono kuwi. Abang ya bablas kok. Eh, ayo bubung abang, dang terus ngono ki. Diyak polisi diindek. Le, kowe tak mukmen kowe kecepatan. Sampeyan ya kula mukmen Pak Polisi. Kok ngono nggih wong bantre sampeyan wong mandek teng arep kula niku. Kuwi wong ngeyel nek kuwi. Kuwi diracun kowe gong anakmu kuwi. Wah, nek nggon lalu lintas wis jan tenan aku wis ora maido. Sepeda motor ki nek numpak, wah helm wis ora keri, jaket ora keri. Tur nganggo kae lho kertas sing disorot iso murup kae. Kuwi sareke nggon geger ngono kuwi. Ning akeh wong mlaku tinimbang wong sing numpak kendaraan bermotor. Wong mlaku kuwi wis mbudaya. Ha iya kono ki tentrem kok wong mlaku rene wong alang-alangi kok. Kene jam 8 bengi mlaku. Alah, anting-anting ilang. Gelang ilang. Nah, ing bab perkara kewilujengan wajib direksa sak kabehe. Iya. Ning bab perkara nggon lalu lintas wajib ditiru ya. Nyawa kono ki pancen diitung kok, Deng. Wong nabrak wong kuwi dongenge cilaka kok. Nabrak mongko salah. Wis kuwi ngijoli karo ngopen iku lho wargane. Nggone dhewe iki alah lumrah truk lundung wong 32 mati kabeh. Biasa. Ya aja biasa to. Iki wajib dielingke. Mula kabeh iki mung ana kesadaran kok, Truk. Arepa di ceramahi sedina ping 7 nek tanpa sadar si sopir iku ya wis mokalisane rot. Kecelakaan kuwi. Nah iya. Mula wajib ayo padha ningkatke menyang peraturan lalu lintas wajib diiloni. Iya, wajib ditiru. Pas ana kono eneng demonstrasi, Truk. Kowe ya wah. Paribasan wong sak kutha jelek iki do metu kabeh. Perkara apa? Aku ya ora takon bahasane ora mudeng, ya mung delok. Ning tertib oleh demonstrasi iki disawang kepenak ning mripat. Para bapak-bapak polisi iki ya do ngrekso ning pinggiring wong sing demonstrasi kuwi. Urut ning pinggiring dalan. Ora gawe rusak wae ora. Ya malah nyanyi-nyanyi karo nggawa kae apa kuwi tulisan-tulisan gedhe-gedhe kae. Iya. We mlaku nuntut apa ngadep nyang gubernuran. Ora mecahi kaca ya ndeng ora. Ora ngrayahi toko ya ora. Kuwi demonstrasi sing apik, marga manut dongenge sak arep demonstrasi kuwi kudu njaluk idin sik nyang kepolisian, Pak kula ajeng unjuk rasa. Oh iya, mula ya ditutke. Aduh. Nah, muga-muga bangsane dhewe bisa kaya ngono ya. Bisa saya maju. Iya. Durung nek pinuju memperingati hari kemerdekaan negarane nek Australia iki iki perdana menteri. Ha iya sing tak weruhi ning luar negeri iki anggere mengeti dina kamardikan ki walah jan nyenengke. Ya nek tontonan mlaku turut dalan ngene iki ya rapi-rapi. Mula nggone dhewe bisa nyonto kaya ngono. Ha iya bab pembangunan barang ya ditokke. Bab kemajuan nggone apa ditokke. Ora kamung mula dielingke ning kancane dhewe iki nek pinuju arep ngenekke tontonan ning dalan mlaku kae aja mung wong lanang disayaki diurek-urek iki wis ora pati maju iki wis ketinggalan zaman.
wong lanang nganggo tok-tok meteng bareng lah wis ora jaman kuwi. Ki wajib ditonton sing ngresepke nyang pandulu. Ha iya. Mula muga-muga diprakarsai dening kampus UNS bisa majokake marang kahanan, minterke marang bangsane dhewe, jumbuh kelawan tekating para sarjana ingkang sujaning budi. Amin. Bengi iki awake dhewe sowan menyang kampus UNS dalam rangka ulang tahun UNS kang kaping 18. Dies Natalis sing kaping 18. Ayo, para kita yang kelungsu-kelungsu nderek udu kanggo penglipur sawetara. Jampi saya cegah wungon nganti esuk. Ya. Kowe engko ya saureng, ya ora iso napa ning arep debok karo mangan ya saru. Ya esuk anu musafir. Ning omahe dhewe kok musafir ya ora model. Iki kaya adat saben ya Kang Garing, kanca krawitan komplit, ibu baranggana ana catur wara. Oh iya. Ing antawisipun Mbak Sriatin ingkang mepet nggih debok. Lajeng kok kalih Mbak Darsini angka 3, Mbak Dewi Marheningsih. Wah, wis aktif kembali. Wis nglairke anake wis aktif kembali. Iya. Terakhir Mbak Rosyati. Wah, ya. Iki diparingi tingkas dening Gusti sing gawe urip. Wah, dasare ya bawera papane. Iya. Kajaba panglipur penggalih ya kanggo syukurane awakku dhewe sing wis diwisuda ing taun iki. Amin. Ya, kun derek ngamini, Deng. Coba Kang Garing. Aku mau entuk paket. Weh, ana nawala. Saka sapa le? Tak waoske menika saking Mas Londo Ireng. Waduh, Humas UNS. Londo kok ireng ya apa? Peranakane Prabu Kresna ya. Ayo paraban iki kena wae. Menika kagem Mas Petro ingkang nembe kondur saking Australia. Wah, nggih. Kanthi atur kados pundi Mas Petro kawontenan ing Australia? Iki wilujeng, Pak. Nirbaya nir sangsaya. Kesenian kita tinampi kanthi sae wonten ing mriku. Syukur. Menapa oleh-olehipun saking Australia? Wah, kula wawenjang kula suwan dalem Mas Petro. Kok mboten wonten kanggurunipun kula wis tani mundhut kangguru. Wah, piye. Nek anu kangguru ora nek kangguru malah turu nggonku ndek ngi. Kangguru. Sugeng makaryo. Nggih, sembah nuwun. Saka-saka meneh menika saking kanca-kanca bagian sistem informasi UNS. Kagem Mas Boy Olivu Oga SP ing Solo. Waduh. Calon atmo mantu, muga-muga. Wah. Kaya ngapa ya duwe calon mantu insinyur. Ha ya padha wae, ya padha wonge kok, Kang. Menika kang diucapan, wah nderek mangayu bagya kala tanggal 9 Maret sampun kawisuda wonten ing Fakultas Pertanian UNS. Mboten supe salam kagem Mbak Yuretno putranipun Mas Petro. Oh nggih. Anakmu ya jebolan saka kene ya. Heeh. Nyambi gawe ndi, Truk? Swasta. Dah, syukur. Tiru wong tuane. Ora ndinip, ora apa-apa. Sing penting iso nandur melon. Aduh, syukur, syukur. Karo nandur mayit. Ben tukul kuburan. Tak lampimu, engko lagu ni apa? Di semangga kenyang ngawak idwe. Ya, coba. Aku ki tenan istiaran nono fanatik sakarepe. Pokoknya udung sinom, udung legowatiku. Oh iya, sinom, sinom. Kacoba sinom kui pekaramaku go. Pamundut soko kadangku sepuh Kamas Cokro Prabowo. Wah, driver UNS. Ya. Yeah. Katur Bapak Rahman Jumadi lan sedaya staf rumah tangga. Sinom Parijodo. Monggo Mas Cokro, monggo. Mas Cokro Prabowo ya dalang kok, Truk. Iya. Iya, laris karepe. Karepe.
Monggo Sinom Parijoto Slendro Songo. Slendro Songo. Sapa sing didhawuhi nyekar? Gedhe dhuwur nek nyunyuk karo sing gedhe dhuwur. Sing mepet nggih tepok kowe. Bulurah. Bulurah. Monggo Bu Joko. Sinom Parijoto Bu Sriyatin. Kakung asta lurah sing putri Seniwati kayaning lumpuh nek turu ngeplok ayo telu papat rakyate sehat-sehat sikarane suling manjang saleni ngetan tali ngulon ngono ya ngono sembah nuwun dumateng Diajeng Sriyatin sampun maringi Sinom Parijoto. Mung sak sinom ya ngerti negara kang nguru ya Mbak Sriyatin kuwi. Wah, kabar iki arep mangkate kaya wong nguntap e wong munggah haji kaya, Deng. Sapa Mbak Sriyatin kuwi? Wah, penduduke do kruyuk-kruyuk-kruyuk nglumpuk ning daleme.
kaya wong arep haji ae. Nggih, kula nderek ngaturaken wilujeng tindakipun Mbak Sriatin. Neng kono ya mipik-mipik. Wah, piye to Sriatin neng kono kaul kok ditetukon iki. Tuku jas. Murah kok, Deng. Piro? Lah, murah wis $30 iki mung sak kathoke kok. Murah banget kuwi. Wah, murah, murah wong luwak kok ora murah iki. Wah, linggo supermi iki lho jan kaya gunung ae. Biar dienggo nguruki yagane apa dienggo mangan dhewe aku. Ayo wong sedia payung sak durunge udan, awitena arep blonjo wong nembung ya ora mudeng. Iki kaya tarisan kae no ngetungke dhuwit karo njupuk badange, ngono nek jujul ya kari drijine ditungke jujul piro. Ya, mula bahasa Inggris iki penting kok. Ya. Iso bahasa Inggris iki wah cekak wis. Iso ngelarake suwiwi. Ngerti marang situasi jaban negara. Nyatane tanpa iso bahasa Inggris ya walah wis. Surang bejaji kae wonge kok. Mula muga-muga kasembadan ing taun ngarep wiwit SD kelas 5 bakale diulang bahasa Inggris. Ya, kuwi penting kuwi. Ora mung bahasane tok sing penting kuwi. Gareme ya penting kuwi Inggris kuwi. Piye tak gareme Inggris? Kuncine barang ya matok kuwi kok. Ya, sawise sinom parijoto Kang Gareng, wah aku kelingan karo wulingane pepundhenku Bapak Purek Tiga. Ngersake apa Kang Rama? Pak Parwoto iki cekake wis metu apa-apa urung kutut manggung urung lega Pak Parwoto kuwi. Kang Rama Pak Parwoto ngersake kutut manggung ning cengkok Candralukitan lho coba. Wah, iya. Kudu di caosi deng, nek ora we kuwi nggawa nyawamu lho, Pak. Wis disawi mau kok, Gom. Wis diparingi wis ning ya kuwi kanca-kanca, cek co, dudu duit, cek. Sesuk-esuk ya aja terus anu ya dijolke sik jake, mongko esuk Minggu. Dadi ya ayo Senin, Senin bodho. Selasa no, Selasa ya ijik bodho. Kaya iya wong tanggali abang pindho telu minggune kuwi. Ya pokoknya ya Senin ning ngarep sumben dadi ya. Nek ora kanti ya cek dicuwil-cuwil dadekke wong 30 ngono dadi. Malah ora payu no kere iki. Lho, kuwi jenenge piyayi iki nek maju ngono kuwi. Nggawa duit kuwi cepak bebayane. Cek. Kredit card. Lho, kuwi kudu di masyarakatke. Blonjo kredit card kuwi ora mentoyong sing gawa ning ngobo pira-pira. Iya ning tuku dawet apa kredit card ya. Ya kok ngene. Iya kaya monge Pedro apa-apa kredit card ki apa nek tuku dawet ya kredit card malah bingung sing dodol. Kula alate mboten gadah ngono iki. Ayo kutut manggung Slendro Menyura. Slendro Menyura. Kajaba dikersake Bapak Purek Tiga uga ana sing ngersakake. Saka sapa? Mas Joko Wahyudi. Menika kunjuk Bapak Profesor Dr. Kunto Wibisono Siswa Miharjo saha Ibu. Monggo, siapa? Ya sapa meneh nek ora sing kiwa dhewe. Mbak Rosiati Midin Purwodadi Grobogan. Semarang. Anak tunggale kok, Reng? Sing ngersakake. Iya, sapa? Ingin ngayai wajib dalu menika. Reng. Kanca dhewe lho, Reng. Ah, sembuh wis. Kanca dhewe ah, sembuh. Pokoke kecekel sik. Etung kari. Ngoyok we. Mula garing ora awet ndek rombongan kaya ngono tekonmu ta. Ngrungu suara kok koming. Ros. Wah.
Nih ya tenan kok saplok iso ke Australia ya mundak kok harus gitu. Wah deh. Jan. Saiki nek mangkat mau sayaan katok jin. Oh. Apa ora hebat. Sepatune wis Dr. Martin. Malah tok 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 nih. Iya. Dadi sinden luar negeri iki syaraté mung werna telu. Syaraté apa? Siji kudu gelemangan supermi. Ping pindho kudu sabar ora kena neson. Ada bojo. Ping telu takon rego. Wis. Kok iso ngono iya? Angger kanca kalunga takon iki mau rego pira iki mau? Iki mung sak dolar. Wah, murah kuwi. Wah, dengan bangganya iki ngandake murah kuwi. Murah kok seneng ya ta. Ayo ning monco kok. Monggo, Mbak Rus. Gregele reng ya iki. Keca. Iki jenenge kudut manggung cengkok morak-marik. Candra Lukitan. Iki sing di amerke landunging swara. Lah nek mung perkara swara sruya apa ngalahke sepur. Oh edan to Bagong iki sepur wae dipadake wong iki to. Nguk, ngono iki sapa sing madani? Mangga, Bu. Sugeng rawuhipun bengi pirangi yarabe bubar kutute Begang, ngombe. Ngombe. Berumben ben. Waduh. Ngomben. Ngomben. Benomben, benomben. Alah, wis menang to rek. Berumben. Benomben. Ya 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 yo melu yo Kang Dem. Ah iya. Musa. Oh, ha eh ngene ya. Sita melu mangkat. Coba nek diumumke wong lur kampung kok apa sing sing nyenggake kok telu papat. Engko ngitung kathok terembuk. Yo mangan, mangan, mangan. Pakan. Kowe nek ngerti le joget Sriatin wah jan. Karo kahono iki jan wah.
kaya botol karo tutupe ae. Terus ge. Pakan pakan. Pakan pakan. Pakan pakan. Meneng ta rek. Pon juga mung ngene tekan Australia. Kira wong joget wong nemu wong kuwi. Ngono ya gelem kok. Ah cepet ta tekan sak mung ngene tok ya. Ayo. Apa? Apa ke? Apa ke? Monja trak cengel dingkongko iki lho aku sesuk piye yo aku sesuk melu sapa ya sakarep lho gawa sapa kok crigis nyata sinden kendel mun yo ngene manuke Pak Parwoto meneng kowe aja etane-etane go patah sepatu raimu wis ora ayo ayo coba ayo. Manuke Pak Parwoto. Iya. Bocah iki ugal-ugalan. Kladuk. Kuwi pembantu rektor 3 lho. Hoping kok deh. Iki Pak Parwoto. Iya, iya, iya. Manukku pakan ngono. Rewangi do mulih ora nek makane. Digis. Dihukum ya awakku dhewe kok, Den. Tak sanggane dhewe Pak Parwoto duka. Ben iya ya. Hatak yuk. Hatak pak kana pak kana pak kana. Ya ya ya. Ya. Ora tekan ki ya wis. Ya tak tekan ki nyambut gawe kok engko di dinilai engko. Kae ora nyenggak jengak kae. Nenno nenno. Monggo Mbak Rus. Cerping jenmu. Terima kasih, sembah nuwun, paringipun Mbak Rus Kutut Manggung. Wah, Kutut Manggung wis diparingi dening Mbak Rus Yati. Yo, neruske lagu truk, neruske lagu. Genti Bagong sing maca. Menika saking kaulalit ing sawit. Sopo Mas Biman,
Katur sapa, Gong? Katur Bapak Jamal Ahmadi. Terus kok sapa meneh? Mboten kantun menika saking Mas Londo Ireng ing UNS Kampus Kendingan, katun Mbah Giman, se Mas Purwadi ing RSPD Sukarjo Makmur. Kanthi atur monggo Mbah Giman se Mas Pur dipun mirengaken kanthi gamblang mumpung Mas Petruk main wonten Kendingan. Panggilanipun Nyah Rewel Gunung Kendil Kampus Kendingan Sulu. Kalian ngiras pantes margyo. Dies Natalis UNS Ngkaping 18. Ya, terus saking sedherek Deki Joko Karsono Tijan saha Mas Cemeng UNS katur panjenenganipun Bapak Kunto Wibisono saha Ibu Tari Kunto Wibisono. Sugeng mirsani ringgit purwes dalun atas dumugi biar tuwin derek mahargya Dies ing Ngkaping 18. Amin. Lagune Dandang Gula Rukun Islam terus ke Sulawat Tombowati Pundutani, ayo. Wah, ya, ya. Selindro, selindro songo. Selindro songo. Nano, nano. Sing bawa sapa, Gong? Nyuwun sewanten kakung gentos. Sapa Mas Giyarto, apa Mas Muji, apa Mas Agus, apa Mas Hartono. Wiraswara no papat. Agus, Mas Agus, Mas Agus, nih coba, ya Mas Agus, kepeke ditok gesek, Dandang Gula Rukun Islam, ya, cengkok seragen, nanu nanu, udang pisan. Ing donya puniki ing mangkone bakal tinimbalan sowan marak pangerane saben wong lakoni tinimbalan pangeran. Mula coba ning iki ning cangkriman batang ning apa kendaraan apa anggere saben wong mesti tuku sepeda du sepeda motor du lha apa terbelo terbelo kendaraan. Yeah. Aratolan bandanipun datan bakal ginowo mati nek wis ngerti ngono ki arep ngopo? Numpuk bondo sing kliwat ya arep dienggo apa? Ha iya. Bondo ora digawa, bojo dijake emoh. Semoyo kowe si oh, Pak, aku tak keri. Anak dijak ya emoh. Ya nangis ning ya mung 5 dina. Suwe-suwene ya mung seminggu. Bar ya rabine. Agung sak penake udele dhewe nek omong. Mangga. Kajawi namung amal sarta imanipun. Pati datan pilih janmo. Mangga jane ya wis dhuwur lho larase gamelan ngene iki wis. Ning kok nyang gedhe ojek rekoso iki kudune nek Agus iki gamelan iki kudu larase ning ning nung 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 iki iki. Mangga lanang wadon nanu nanu nom tuwa
kapan lakoni nonanu ya wangsul alam klah gan nyuwara ki ya nuduhke karaktere wonge nek kon gedhe ora iso Gus ki ya ya semono kuwi ya apa iso gedhe dhek ora iso bojone nganti sambat kok. Ya, buka seko gambang. Nah, ini gandeng ling gambang ya koboi Australia. Oh. Siapa? Mas Wito ini. Wah, piye to. Nganggo anu tuku topi koboi kae kok, Gong. Waduh. Hilang gleleng ning arep hotel ini. Waduh. Kaca mripate we. Piye to? Beringin optik. Oh. Weton gladak. Neng nong neng nong nong nong. Ya. Irama dangdut ning dangdut gamelan iki mau ora hot ora slow ning tiba sedeng wah iya dasare cakepane mung pitutur sing becik ha iya sawise ngaturake bawa lan selawat tombowati teruse kang garing iya
Genti tak ngrasake peloke. Wah iya. Eneng pelok ya diunekke ta, Truk. Ha iya. Kula nyuwun kanthi sanget dumateng kadang kula diajeng darsini keparenga maringi bawa, bawa menapa borong bakenipun mangke dawah lelagon yang baru in sekarang. Wah iya. Apa toh? Kangen. Wah, kangen. Menika wonten ingkang ngresakaken saka sapa? Saking keluarga Fak Sastra UNS. Kunjuk bapak-bapak dosen. Kanthi atur sembah nuwun awit saking panggulawenthahipun dhateng para putra mahasiswa tin mahasiswi Fak Sastra ing UNS. Wah, ya. Ayo. Mbak Darsini dibawani, bawani apa sak karepmu? Sak senengmu aku ora arep ngandani. Angger senengane tak ya dadine apik. Iya. Ning nong ning nong ning nong nong. Monggo, Mbak. Kangen ku tan Monggoco kangen dipun garap sakeparengipun. Wah iya, iya. Thank you.
sembah nuwun Mbak Darsini mah oleh kepengin ngelegani karo sing padha munduti direwangi jerit-jerit ya Dik. Ha iya. Ning nggih terima kasih. Matur nuwun. Awit mau kok bangsa sing modern-modern genti aku arep nyoba klasik. Waduh. Klasik iki apa? Menika wonten ngrasakaken saking sederek Suhardi bagian rumah tangga UNS. Ngrasakaken bawa dandang gula temanten anyar. Katampen bribil gonjol. Katur kerawitan sekar sejati. Iki pundutane klasik iki. Nah, bangsa bawa dandang kula iki pasrahno karo adhimu wedok Mbak Dewi Marheningsih kuwi. Ya sak ora-orane wong juara maca pat tingkat Jawa Tengah. Nah, iya. Monggo Mbak Dewi dandang gula temanten anyar. Sing nyenggaki aja nganti kleru. Iya. Pokoke anggere apal. Telu papat ini wis-wis kan gone. Iya. Nano nano. Monggo Mbak Dewi. Warati mambu keyong. Duh. Wong seni iki mambu keyonge dilagokke. Durung mambu sinden. Mambu sinden. Wasita cinarwi. Dimu Dewi ya Mbak wis kelong loro petelu to Kang. Mbah. Ning iki popok suarane. Ayo, Dewi iki kurang apa? Rupa ayu. Awakan entuk. Suara becik. Kok mung trimo entuk wita. Lah. Kowe iki romangsane iki koboine kuwi kok. Roh apa toh Mbak Dewi Depen kok iso entuk pitoki jane roh apa toh? Ingkang kula remeni jenglengane niku Mas. Jenglengane. Waduh terus merat-merat sing lanang itu. Ele aja. Ya. Rahing koko. Kene iki nggone we bocah iki. Oh alah. Telu papat. Aduh marang kanis kane. Ora minum brandy. Ngono Gusti kuwati. Dikuwati. Iya, iya. Aku ora kuat aku. Nyenggake kok iya apa ora iki? Iya apa ora iki? Iya. Sape. Nonano ingkang mi kedua lolo lolo ye tata krama
ken pa nyandu. Mrene saben sore kagunan iku kinarya ya ngupaboga dene kelakuan becik permas cao mampir mas boten ora mampir gong tak ora mulih ora sahur-sahur nang kene wis rasah kundur mburi geber wis dicawisi kagem para sutresna para pamriksa ngersakaken sahur wonten wingking geber ngajeng gedung pusat sampun dipun cawisaken kantin ora sah kundur bayar dewe-dewe iya no tuku nunanu mereh rahayuning anggo ning ong ning ong Oh,
karming kurengu karo. Pangkur jenggleng menikon luhoni pundutan saking Bapak Subianto yang Pucangan Kartosuro. Katur Mbak Dokter Anda Mardini Twin Mas Triyono, Mas Kwinarto Twin Mas Marsono. Bagian registrasi Twin Statistik. Wah ya. Tan kantun luhoni saking pundutane Pepun dan gue ngelajur Mbah Basirun. Duh, udah tahu absen nih. Nah, iya. Sepuh-sepuh geriak-geriak mangkat nyang UNS. Ugi tan kantung saking sederek Ritno yang madi gondo kagem konco-konco yang tawang mangu. Terus kekong jenggleng seriatin sik. Ayo Mbak Tin wis gak kidalan Petruk. Nano nano Mbah nuwun bulu dah. Genti pun kakang yayi. Monggo kok Prabu. Minggir yayi. Gelo sikilmu gelo. Cengkremen. Nano nano nano. Tar sini. Ya tar. Ya. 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 Duh, saiki aku bisa aku. Aku seneng aku saiki sanjegleng. Iya, iya, Den. Ayo saka oleh mulah ragawi mulo penting, kuwi wajib diteruske. Aduh, push up. Nonanno Mbak Dewi. Aduh. Ya, Mbak Dewi. Cara gamelan aku tak kukut saiki. Oh, gamelan ki apik ya nek ditabuh ngono kuwi kok dikukut piye? Cekake UNS ki cekake gongso kagungan piyambak. Ringgit jane ya kagungan. Ya ya ta. Mula wajib diopeni. Heeh. Wong kari kembuling 5 sing isih biru. Sesuk Bardies dandani kempule. Goyangan sok taun 95. Nek ora lali. Nano nano Mbak Rosyati. Wih bagi aku mundur. Mundur gak mas? Ini orang kubet ke orang iso seneng neng pikiran. Ayo terus. Awas. Lah entek tenagaku. Iya. Selingi balungan jiro luk. Jangan esuk-esuk. Olah. Genti pun kakang. Seriatin. Nano nano. Ayo. Imsya. Wes. Aja gue pengaruh hurung. Wih. Nen dari wong duwe karep.
lagar mapan imsak. Ayo. Kang Rong. Iya. Iya. Awas. Ayo. Ya. Iya. Pripun enggak, Mas? Nek pindho ora kuat. Pisan tok kuwi. Tiwas brengkut, Deng. Matuk. Lah terpengaruh imsak mau terus goglah. Ya. Nyuwun tulung Mbak Dewi meneh. Nano nano tibake luber. Iya, ya. Aku mohon kemengaji. Nyebat lengan ningkalang nyewan naklar pantamun caratin mandar kekoneng ong surem sorot etang padang tan kasar lan pajaring jarulan ing madya ratri tarang ngelotan wonten sumewa ingkang kawuryan amung wening ing cahya yiwang rawine deng dadari sumeblak padhang kiblat ing paningati wonten sangsaya katon manis sing ulet esming yiwang candra cinandra yayah suryaning kinyarmaja tinari krama himo himando samya sumiri kaya-kaya dadling sembring sang ratu ning dalu. Terus narat tas sorok sebancurmu biar gendelar indeging cokrowolo. Gunung-gunung dahat ngali lo lengkai kaya gendambar hanggal nerbiru binabar. Jajar-jajar hurut genditing langit pindelungitan. Rinenggo roni kekayam pating garembel kegurembelan ulas bilis nyanyah pinulas. Himbangi ngargai merkutu wonten wono gung liwang liwong sinebat ing wono polo sorok ingging wono tunggul. Gawat kaliwat wingit kepati nadyan to gawat mangke wonten nulusan ning satriya nenggih menika to warnane wingking saking Plongkowati kasih Raden Angka Wijaya sang Abimanyu arsa sumusul dumateng pundhutira mapaning negari Wirata angan ditepat punaka wancatur nenggih gilirah semanula garipitu tuwin Bagong
Musa ngadep amung cemadang marang sabdaning Sang Angka Wijaya mangkono Haris kang dadi pangandikaning Sang Abimanyu. Yeah.
ilining memanis. Ambaleber meringkang cipto sumrambah weh berangti setias manekung ong mustikeng hapsari tine hanggung kayung yun matu ning malat si bergegek ugek-ugek hemel-hemel sak dulito lae-lae mangke tondoro ndoro kula abimanyu minyo saking dalem kasatrian mlebeting madyaning wana menika ngersakaken tindak dateng pundi kula nyuwun dawuh Gus kula nggih nyuwun dawuh ndoro kula nggih nyuwun dawuh kula nggih nyuwun lawuh den wo Semar nolo garing pitul kelawan Bagong kula marmo siwa saat majamun tak kandi mlebu madyaning alas ujuping Abimanyu kepingin bakal sumusun unden kang wektu iki manut katerangan mapaning tlatah negara Wirata ngatasipun pepunden paduka sami singidan kok ndoro menika pirsa menika saking kundi yang perempuan Saptawarga paring dawuh marang aku mula kang mangkono Semar saat majamu pisana jana kang keri kaslak aku kangen punden kang mapan ing laladan Wirata ayo ndak kandi sowan marang praja Wirata mbok menawa pancen nyata sabdaning Kangjeng Eyang ndoro kula suwun bab anggen dika pirsa pepunden paduka menika kagem ndoro piyambak lumeberipun dumateng kula sak anak kula sebab menapa menawi ngantos kepireng sanesipun ndoro tuwin kula sak anak kula menika mbebayani Gus awet emuta dumateng pernatan duk nalika sesukan dadu menawi sampun jangkep mlebet wana kali welas warsa kedah singitan setunggal warsa menawi ingkang singitan menika konangan dening Kurawa menika pepunden dika lajeng mlebet ing wana malih dangunipun kalih welas warsa malih mila den kedah saged ngekering perkawis menika nggih Gus iya wis Semar ngestokake dawing Siwana Yantaka kang mangkunuwa kandhanana anak-anakmu aja nganti kebleber marang liyan nggih dule nolo garing Petruk Bagong ngrembug bab pepunden Pandhawa kuwi gawat aja nganti ana sing ngerti liyane aku garing Petruk karo Bagong oh nggih mo nggih ngati-ati go aja carcer rembugmu nek nganti kepurungu liyane awake dhewe padha karo gawe sangsaran Indra Pandhawa meneh nek aku ki bangsa nyimpen wadi pinter aku ki wadine sapa wae tak simpen kok. Nek wadiku malah tak ler. Oh, malah. Kang Mangkunawa Semar saat majamu aja nganti adu-adu lagumu tak wangi mung sak urubuing landian.
yen ana apa-apa aku bisa tetulung marang siwa saat majamu. Nggih, ngestaken dawuh Gus. Tandang krodha aswata maha saksana mangsah. Kaya mentang gendewa. Ngarjiteng kang tahana agung. Wis mopas amumbul. Mupal mulat-mulat miris geger kang ketiban. Polo Pandhawa larut. Wong bubar kang baris parto kinen humangsao. Mring Yudhistira cimapak sang swatameng prang. Samirana lan warayang Panca Bayu wisikan magulingan limo. Ayo telat
telah bujeleng bujelengnya boleh selamat. Layak to layak ngalah sawani panas. Ono manung selama kui jantan poruang gimana Gus? Kuen tak takon niyo Gus, tejo tejo suleksono. Ngarus jam beri panggung ayo ngaku ayo le, yon nang nyoli yo Gus, poru kui ngaku oh ngaku. Buto buto tambuh marang aku balik. Ganti takon ganti dang kamu, sopo percaya kamu. Waduh babu. Ditakon di blok aja jongkok barat. Saking keraton Trikarta haran ku dadi ya kala Cengkong Pusponala. Cengkong Pusponala. Iya, matur piye sapa Gus? Mburi saking Plongkowanti Abimanyu kekasihku. Abimanyu? Ya Angga Wijaya. Parang setiamu Gus. Aja tambuh marang laguku Mara Sumingkira bakal tak gawe liwat. Kudu bali, kudu bali. Aweh mbacut, ora aweh mbacut. Ora urek kawar kenteng, ora ana janur kuning. Ndas toleng jenggelek. Ndak sampar, ndak sandung. Babu! Babu arep opo? Wani marang aku. Opo kang tak wedeni? Upo Pandhawa tata kanthi wisaya. Indriyaksa sara maruta. Pawana pana margana. Ngati-ati Gus. Lan mepeng rampuh rangsang butuh rontok palemu Gus.